Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in al-rahmah. Amin. Para ulama sesepuh disepuh, wabil khusus Dumateng Gus Jamal, Bapak DRS Rahmat, Bapak Yai Haji Muhyiddin Anhar, dan Dumateng Gus Ipul ikan tansah kaula muliaken, Dumateng Bapak Nana Fauzi selaku pelindung Anjingan Kalimantan ikan tansah kaula hormati, Dumateng para bapak, para ibu, para sedherek jamaah angkringan ayam tentrem ikan tansah kaula banggaken sepindah. Semoga kita lakukan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Jadi menapa kula panjenengan saya ing dalem menika saged anggawi ing menika rutinan kula lan panjenengan saya ing setiap malam Rabu ing menika majelis taklim anggaran ayam tentrem kanthi kawrunan sehat walafiat boten wonten halangan napa. Salam begitu tutup muncul kepada Rasulullah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ikan sampun maringi pintan-pintan tarbiyah dumateng kula panjenengan sedaya sehingga kula lan panjenengan sedaya saged mengenal punapa niku Islam lan saged ngraosaken manisipun iman lan mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya saged angsal sampun inna lillahi ila yaumil qiyamah. Amin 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 ya rabbal alamin. Para bapak, acara dalam berita badhe melaksanakan kunjungan uji coba Kabati Kelapa ingkang sepindah inggih menika pembukaan ingkang nomor kalih inggih menika kawasan Kalimah Thayyibah Dewi Tahib langkit dituntut kalian doa dinipun inggih menika acara inti kula panjenengan sedaya inggih menika dibina usaha sareng lan mangke dipun tutup kanthi doa. Para bapak, para ibu, para sedherek ingkang sakawula ing panajab mugi-mugi acara ing dalem menika saged dijalankan kanthi lancar boten wonten alangan setunggal punapa lan saged kauntuka barokah dumateng kula lan panjenengan sedaya. Ridho wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila hadhihi al-hubul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para bapak, para ibu, para sedherek ingkang sakawula hormati, monggo kita laksanakan acara selanjutipun menika kawasan Kalimah Thayyibah utawi tahlil ingkang badhe dipun pimpin dening panjenenganipun Gus Ipul dumateng panjenenganipun kawula sumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ridwanullahi ta'ala min hajadina wa hajadikum lahul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وأهله وذريته وأهل بيته أجمعين رضي الله عنهم لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى حضرة أمته جميع الأنبياء والمرسلين
والأولياء والشهداء والصالحين والملائكة والمقربين والملائكة والمغفرين والخلفاء الراشدين وأهل الشفاعة المخافة وشأن القريب على جماعة القدر الجلاني ثم إلى حضرة سيدنا أدم سيدنا حواء ثم إلى حضرة القرآن والوالد المعروفين ثم إلى